modale bapak iki mau. Mister Mendem. Ya diaturke Pak Derien. Pak Derien sing sepo-sepo sik. Ayo monggo mriki Mas. Pak De Monggo. Tingkat tinggi cowok. Ini mohon maaf kan mic-nya nyampe kalau ke sini. Enggak nyampe ini apa? Oke, siap.
bapake to, Kak. Lah nggih. Pak, absen boten. Anu jenengan boten HN apa pripun tepi-tepi. Oh, berarti ibu HE, Bu. HE napa? Heh, bapake iki. Oh, Bapak. Pak. Ini ki masa ibu. Pak. Nah iya, mesti sini akeh kowe, Pak. Iya, iya. Oh, bos iki bos lho, Mbak. Aku wis ndelok. Masa piro? Iya. Karek ngenteni anu Metune. Di anu sik ben metu lho, Mbak. Janjane Oh, bos Mendring. ngendi Pak Dewa lagaku sajak riyan siji hatiku Matur suka-suka. gawe kencan karo wanita liya malah kok pateni hatiku sujono ngedatruk irungmu mesti tak ciwel lala ciwel ini ya berguna loh. Saya nanggung, Pak, mending kabeh ae, Pak. Matur nuwun. Oh. Ya Allah, Bapak lo ngerti ae. Pak iki ya Matur nuwun ya, Pak. Iya. iya Pengerteno ya. awake dhewe Terbaik. Kemeruntus. Anak Bapak tuh tahu daripada di anu yang berwarna. lah ya Ya, Mending mending yang yang- putih. Ntar bisa diwarnain sama bibir Matur kamu sembah nuwun, masing-masing. Bapak aku. Nggih, nggih. niki saking keluarga Ngawi sampun boten Lanjut apa lagi, Bos? malih. Lanjut apa lagi? Tanduke Lagunya apa napa? lagi? Manut. Oh nggih. Jaman Juruk. Taman Siap. Juruk. Jan-jane kowe nang ngendi? Gelagatmu saja nyubriyani. Aku sujono kowe kencan karo wong priya liya. Nah, Masya Allah. di sini Jenengan ada cek Pak lagu Garek nopo? loh. Garek Here comes the day. Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancane Leresan mas alias kebetulan Lanjane tatap roto kapotan Tekan
ku rapati penting. Semarang masuk ke toko buating nganteng Josu malam nyampe rada dijamin kafe. Mantap sambal bawang. Kurun ngancani Leresan mas alias Bagani kata roto kabotan Yen aku mas enggal-enggal bekani Kadang ngomah nunggu kula mai Pati penting lanjut pring kuning iki padune arepe kek godang kae lho. Bayar, Bun. Iki lho pring kuning bayarannya, Bun. Nggih. Bayarane Sampun pring- nggih. Doke teko kae. Mangan mangan. Ayo mangan Monggo. mangan mangan. Ayo ngadeg kabeh yuk, ngadeg kabeh yuk, ngadeg kabeh yuk. Hae. Hae. Oh. Hae. Katane dumani. Sawerane ndok dalar. Pito
kangen